Muslim bin Khalid al Makhzumi radhiyallahu anhu al Makki al Ma'ruf di Zanji imam imam Makkah fil fikih Syekhul Syafi'i wa khair wa tukul lima fihi fil hadis tawa teman-teman den dadi omongan fi fil hadis tu istilah Abdurrahman bin Nawfi At-Tanuhi Al-Misri di Afrika mata sanata salah sa asram jadi Zaman Abdurrahman bin Rafi, Afrika itu sudah kau di Islam. Mereka sudah dibuka oleh bi Umar bin Abdul. Aziz, Abdullah bin Nabi Zakriya Al-Khuzai, Abu Yahya Asyami al Al-Faqi Mufti Syam, rawa Nabi Darda Nabi Darda nanti makin tengsam Salman, Mursalan, Khali Mursal Jadi Nabi Darda Uripe tengsam, nah Salman karuan Kalau teng, Saryani, Salman Al-Farisi Salman itu, Saryani Corot saat ini mundere Israel Dari ini kan Israel, Libanon Syria, Kabeh, Naminin, Syam Nah saat ini jelas uh, Salman itu dera Israel Nomornya cara teritorial wilayah Disebut wilayah apa, Israel, terus iling-iling gitu, terus anggar Dawu Sam gitu apa, Dawu Sam rian yang lebaran Libanon, Palestina, Israel, Syria, itu kabar rian apa, Sam. Nah ini nabi moro Sam, ini ya moro kawasan apa, Bethlehem, kawasan Kucit Akso, kawasan macem macam Lalu Tempat lahirnya Isa. Itu nak cari Islam itu sakralong. Isa itu gak tahu di status no Islam sebagai pembawa Trinitas. Faham ya? Isa tetap Abdullah Rasulullah. Jadi misalnya Nabi marani Nabi Isa yang ada masalah. Malah ini ketemu roh Ibu Bukhera. Mereka ini ada pohon sing khusus didiami Nabi dan ada reaksi khusus. Bukhera orang ini. Ini itu Jericho. Jericho itu kota tertua di Palestina Nah, saya pernah di pohon itu. Nah, pohon itu saya, aku pas rohani aku film dokumenter, sehingga aku wong Kristen. Seperti um, negara tiga agama, ini aku Yahudi, Kristen, Islam. Ya semua ada pengiraan ke sana. Jadi intinya aku kabeh jenis Islam. Jadi yang kering-kering tarikh jenis Islam, Nabi pinarak di pohon itu. Ya Nabi tentu menganggapiku Abdullah wa Rasulullah nama Faham ya? Nak saya mau Kristen darah Isa itu pembawa faham itu. Yo nak Islam yo masalah, salah orang Islam. Islam yo Islam tu. Islam ya? Islam. Iwa tu wong orang Yahudi darah Isa ibnu Zina. Faham ya? Orang Kristen darah ibnu Wah. Orang Islam tetap konsisten Abdullah -wah. Abdu Warahmatullah. Lah saiki wong dol liberal gak iso ngaji ketika Umar maro Betlehem dianggap ekror utawa toleransi agama. Yo ra ono hubungane ngono. Ana dene ono yo ono wae. Isa Abdullah warasulu. Ora ono hubungan dukung mendukung. Paham ya? Dadi gayen dol di Nabi di set ya istilah e. Istilah Quran ketika Nabi dolan ning kawasan Betlehem, ning kawasan Yerusalem, yo ora dianggap ibu kota Kristen yo Al-Ardil Muqaddas. Dasar. Bahasa kita seperti itu. Soal praktek di lapangan seperti itu, seon akhor, se Eling eling. Iwak perasaan Israel darahnya masjid Aqsa wilayah Israel. Tapi nak gue Rono ya yes, saya anggap aja masjid Aksa Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman. Meskipun mau Israel muni. Di wilayah Israel. Mengapa itu masalah secara fakih? Banyak ulama Mesir, termasuk saya pernah ditegur orang itu nganggep mau masjid Aqsa itu haram. Alasannya butuh visa, Dan visa yang bisa mengeluarkan ke masjid Aqsa itu hanya apa? Negara Israel. Berarti kena butuh visa Israel dianggap mengesahkan berdirinya negara Israel. Maka sebagian ulama Mesir berfatwa mau masjid Aqsa itu haram. Alasannya apa? harus pakai visa Isa -isa. Israel berarti kue ekor terhadap eksistensi Is Israel. negara Israel. Tapi fatwa itu kalau pernah ditegur ketika perjalanan ke Israel ketemu ulama-ulama Mesir. Tapi ulama Mesir sing haram nu yurono, yuk ketemu Tak tak kok ila, jenengan kok teko. Kira-kira nih. Di yuk Imam Masjid Aqsa. Kalau termasuk ikut ketemu, kalau gak ada foto banyak dengan Imam Masjid Aqsa. Masjid Aqsa itu akan selalu milih orang Islam. Selagi banyak pengunjung atau wisatawan muslim datang ke sana, terutama yang dari dunia global. Dari dunia apa? Usahanya dari Arab Saudi, dari Indonesia, dari Malaysia. Mereka dengan banyaknya datang wisatawan, Itu wong Yahudi wedi ape ngrebut. perkara disorot internasional. Tapi nek Islam iso ora rono, dianggap sing nguasai Mekkah Palestina, dicaplok serono peduli. Akhirnya ulama-ulama Mesir rubah merkoti kandani. Jadi ini punya eksistensi. selagi wisatawan Muslim dunia kerso ke sana. Akhirnya terus jadi milik internasional. nasional. Kok aku nengko nengko ketemu orang Belanda, orang Inggris yang Muslim Rono. Kan terus kok diawasi orang sak dunia, kok? Tapi kena rono gelem ra gelem kudu nganggo visa. Israel karena sing wis naisen resmi iku Israel. Kan yo ribet nek Paham ya, dadi nek ana nabi rawuh teng daerah-daerah ngene iki wis rawuh ning daerah Kristen ning ya rawuh ning Islam. Paham ya, rawuh teng Islam. Salah janto ning kene iku jenenge ana Betlehem. Rumah terus ning sing suwakral ya ora ditulisane Betulah min Arab ya. Tulisan Arab iku Betulah min. dulu iku daerah untuk apa? Daerah komunitas sing ditinggu Betulah min. Mula terus dadi Betlehem terus sawangane bareng dhewe kan di sana ditulis pakai bahasa Arab. Jadi di sana itu langsung ada tulisan tiga bahasa Ibrani, bahasa Arab, bahasa Inggris. Jadi harus betlehem ya Betu. Lah, keren plus. Yo terus Rabi Ebi Nah, pemerintahan Israel itu yo Nabi ya. Makomis Sahabat itu nak bahasa No, yo yo sakral. Misalnya uh, dari konimi ati Sahabat yang Rasulillah matuhi nafatahu al-Quds Jadi, nak darah ini dorih. Dorih itu bahasa kehormatan dikuburan. Ini kuburan 500 sahabat. Sengmatu yauma fathil kudsiya. Engkau pundut ketika membebaskan tanah kud. Ini ditulis, minas salibin, songko wasukan salibin. Jadi, ini nak nulisnya ya Islami. Jadi, ribet. Kalau nanti sholat di sini, masjid di tengah-tengah Israel. Ini ditulis, masjid topo. Jadi, Ya kan tadi sudah diputuskan PBB itu negara tiga agama. Negara tiga agama. Diceleng-celeng ya dadi nak Nabi utawa Saidina Umar utawa sahabat rawuh Betlehem utawa rawuh aja istilahna no, Betlehem rawuh ning Sa. Menawa rawuh ning saiku Al-Ardil nah. Mukaddasa. Merga Nabi Isa bagi kita ya wong suci tapi Abdullah wa Rasulullah Maryam ya Maryamul Azra ya ama ketika itu identik dengan negara kristiani seakan-akan kita ke sana itu negara negara kristiani Mereka. ya ora ana hubungane ngono ketika sahabat maroro ono iku ya maro al-ardil mukaddasa paham to sing kula maksud dadi ora ana ora sing ditafsiri wong liberal berarti sahabat ngakui sistem itu ndak ada ada hubungannya paham ya dadi wis pokoke ya aja sampai salah paham ya aja sampai salah paham Uh, koné iku kabéh dhisik istilahé apa al-ardil nah, muqaddas. Senajan to ya prakteké ya dinggoni wong macem-macem. Terus, wonten wilayah sing dinggoni Kristen, wilayah sing dinggoni apa Yahudi. Tapi ketika Nabi Isra Mi'raj itu kan mesti nglewati kawasan-kawasan iku. Ya istilah Nabi tetap moro Asharul Anbiya. Biye-biye terus koné ku Asharul Senajan to ya saiki dinggo wong macem-macem. tinggal Kristen, tinggal Yahudi, tinggal macam. Tapi tetap kuning itu jenisnya asarul. Kalau nanti meriku, yo nangis tenan, yo lucu. Kau orang Islam mau nah, apa sih tahlilan itu lucu. Karena itu rahmat kami Nabi Musa mau petahlilan. Orang NU sampai tahlilan harus gue majmuk sarip. Teko Rabi Yahudi melok tahlilan gue udah jejer. Sing situ aku mau coba hal. Kalau nanti tentang makomnya Nabi Musa, sing rombongan bis kebetulan nong rombongan wong Malaysia dipimpin Kiai Rodo NU, jadi tahlilan orang um Malaysia, orang um Malaysia sakbis tahlilan, cucu kono rombongan orang um Yahudi, yo tahlilan itu kalimatnya beda, muka cara orang Islam Nabi Musa ya keren, cara orang um Yahudi, yo gue keren, buat ini ditompo sing di, keren, lagi ini sebagai orang alim terus bingung, terus ya karena memang negara tiga agama, jadi ya yes, semua no, yes pangeran ngerasa Ya diteleng-eleng ya, dadi nabi, sahabat, ulama rawuh ning kawasan kono, kudu mbok bahas no, rawuh ning al ardil muqaddasa. Ra perlu mub rawuh sing ning daerah basis, ngene ra usah. Kuwi pancen hakikatee kae Al-Ardul Muqaddasa. Mesipun saiki kecelok ana Bethlehem, ana Zionis, ana macem-macem, semiku ra amoh. perkara ardi barang ya, ya. salah ora perkara napa ardi tetep status e inda al ardil al ya, ya, Arya, natek, isra, putih. Betul maqdis ya nabi ari nate mikrot isra ora liwat wudi baitul maqdis ya wis liwati daerah macam-macem no macem -macem. daerah termasuk nabi ketika umur 12 tahun gitu, ketemu rahib bukhaira mungkin niku ya daerah-daerah sing saiki dadi daerah sing macam-macem hmm. tapi ngetung ora usah ngono hmm. pokoke nabi liwat ing al ardil al ardi lah mbak mukotasa ismun sing hakikiun soal kok ono macam-macam iku barang sing aridi napa barang Arid. sing aridi mlane cara Sayyid Abdurrahman Al Masyur ketika ditanya bagaimana hukumnya Betawi atau Ardi Jawa ya Darussalam apa Darussalam ketika ditanya zaman itu Indonesia dikuasai Belanda ketika ada pertanyaan itu pemerintah Indonesia itu Hindia terus ditanya tapi pemerintahnya sekarang Hindia Belanda ya Habib sing aran Buya Tun Iku Amrun tore itu barang sing anyar terko, tapi Indonesia itu kulturnya masyarakatnya tetap Islam, nah Indonesia tetap terus Islam. Pokoknya original nono wali songo, no pemerintahan Islam. Soal akhirnya pas pertanyaan itu datang, Indonesia pas posisi kalah, artinya pemerintahnya Hindia, Hindia. Belanda, Iku, um, uh, sesuatu, yang sesuatu yang baru, sesuatu yang baru tidak boleh kamu akui. Kalau kamu akui, berarti kayak kalah misalnya ini, gue jadi ulama. Yaman terus tidak koi. Bagaimana pemerintahan Indonesia? Hindia Belanda berarti pemerintahan kafir. Berarti kayak ngekrori kafir. Mendingan rausa ngakoni tetap ikut Indonesiain, ikut Darussalam salah. soal penjajah, ikut barang anyar teko. Waduh kita ngistilahkan Bethlehem, Ariha, Yuhan, iku yus daerah al ardil mukotes. Soal barang anyar sinteko, iku ya anyar teko ora usah merubah identitas. Paham ya? Leng-leng masalah fakir. Nah, mengubah identitas apa ya, nak? Misalnya gini, Kue bumi betlehem. Terus orang-orang takok dengan ulama. Itu bumi betlehem apa? Bumi kekafiran, bumi kafir. Berarti malah kue mengkakui. Aduh, tetap darah ini ardil mukaddasa. Sengsa ini disalahgunakan. Paham ya? Jadi kita tetap konsisten. Apalah kita tetap. Makanya para nabi tetap lewat ini ardil mukaddasa. Orang-orang butuh pengirahan Nopo kersane pangeran niku tetap kabeh istilah alardil. Ya sudah titik. Nama-nama yang lain niku barang anyar teko. Ya sama ketika Indonesia dipimpin Hindia Belanda kita tetap ngomong kita ini orang Indonesia. Ya dipimpin wong Indonesia meskipun pas birokrasi Hindia. Hindia Belanda. Ya wong Hindia Belanda wong berdiri NU NO, butuh legalitas cek nganggu pemerintah nopo? Hindia Belanda masalah-masalah sing angel. Mulane Nabi Isa tetap dipuji pangeran. Ora Isa misalnya terus Quran ngene, Ojo muji Isa, itu kan orang sudah dipertuhankan orang Kristen. Lha iku amrun torek barang sing anyar tetap tetep status Isa Abdullah wa rasuluh. aja gemen salah awas kena salah neraka. Kowe oleh terus usul pangeran Gusti Meskipun Isa orang baik jangan puji ini kan sudah simbol ke kekristenan. Pengiran ngombok warai bocah ora karo karuan Yura Allah tetap ngendikan sesuai hakikat nak Isa itu Abdullah wa Rasulullah senajan to saiki itu niku didadekno simbol Yesus misalnya kok penting maksudnya iku kesalahan yang mereka ciptakan Cepat. tapi hmm. ra yang berubah status Isa itu Abdullah wa Rasulullah Isa tetap muwahhid tetap Abdullah tetap nabiullah senajan to dipakai mereka Paham kok tuh kok kita gitu, nih Sarah, Sarah itu sobo ya Sarah itu umroh atau Ibrahim mong Solika Wong Abi Wong, Ape, wong Garwani, Nabi Ibrahim sing lahir no Ishak nah, saya Wong Islam rawani jenak no anak Sarah sing wani jenak no Sarah itu non Muslim sing cowok utamane nanti lo neng Israel neng Amerika Wong Wayu Wayu jenenge Sarah Eh ya, tapi tetap ke darah Sarah Sarah ya wong solika dipakai mereka. Tapi tetap Sarah itu jauh jatuh Ibrahim mong solika. Kau yang anggota jenengku ya oleh. Ini <tuh> masalahnya <tuh> seperti mengganggu jeneng saya, kemudian anak saya menyerah, dan saya turunan Yahudi, tidak akan menyerah. Wah, ini seperti kelas rakyat saya. Ya Tuhan, saya tidak akan menyerah. Saya tidak akan menyerah, dan saya tidak akan menyerah. Saya tidak akan menyerah. Saya tidak akan menyerah dengan orang Israel, dan saya Ibrahim yang menyerah. Ibrahim tetap Bapak Tauhid, paham tidak? Meskipun orang Barat menggunakan Brahman, Abraham, paham tidak? dadi jeneng-jeneng sing milik non muslim. Ya padha Adam, Nabi Adam yo ahli tauhid Nabi. Tapi yang Inggris yo ada jeneng Adam Smith, Adam non muslim. Iku ra oleh nggubah status hakikat. Iku ra usah. Pamrih dadi wong iku status hakikat sing dikersano Allah ambek rasul. Ngene nah, iki Rasulullah nanti tindak teng al-Ardhil Muqaddasah. Senacu ta hunaka bidlahum ba hunaka kadhawaka. Tapi iki ora dadi status paham ya? Kayak yeah. Nabi tetap hormat Nabi Isa Tapi Isa sebagai Abdullah Warasuluh Orang Isa sebagai simbol yang disalahgunakan kekafiran <tuh> Dong ya mm -hmm. Ini ngaji bentuk Orang fanatik orang ngaji ribet Yang eh. lu nak ribet, yang fanatik ribet Ini ngaji ngaji Ini khatam kita pirang-pirang lagi debat Tapi aku yakin ini khatam rada debat Kepinter pinter dewe. O, Suara uring-uringan Mereka bisa ngaji no? utawa terus rai utawa terus atine apik go bareng maca kitab panjenengan ya di timbang ribet atok <laughs> <laughs> <Aduh, susuk> ngakoni wong liya timbang maca dhewe apa ribet apa <susuk> Abdul bin Abi Zakaria Al Khuzai radhiyallahu anhu Abu Yahya asyami Al Faqih Mufti Syam rawi ana fi Tirta wa Salman mursalan qala Abu Zar'ah rahimahullah lam yalqa ahadan minas sahabat wa anhu qala mā ḥasib, mā ḥabistu, rā tāung nyimpan īng sun tīnā, rā tāung nying tīnār, wā lā dhīrḥamān, wā lā sṭarauhi tūsī'ān, wā sufi cara berpikir, aku rā tāung di tīnār, rā tāung di dhīrḥam, yu rā tāung tūku, rā tāung wā dhār. Jadi, jorohi ini sufi itu Jadi kagemane urip ning desa duwe kangkung tandur kangkung mangane kangkung kok tandur jagung ya mangane ya ora tau tuku ya ora tau nduwe so, urip iku sampe pengeran tok ya jajal ya muleh engko nak duwe sawah nguri ya tanduri apa jagung kacang panjang <laughs> engko sanget lesu ya mangan jagung kacang panjang kok wayahe ana rendengan diseni lele papat kalima sing <laughs> kok mangan iku jedol nah, terus lele akeh kepikiran ngedol La mau papat tak dipangan dhewe. Di ya sono, engkok nek kering tanduri jagung, wae akeh ya tanduri lele. Wae so, mangan, arekku mangan. Wis urip iki? Urip <tutup> to? Ya wis so, sejajal ya. Sejale ben kaya Abdul bin Abi Zakar kaya map, Hafis Tuti wala tiraman wala staratisan wala bi Ya sejajal ya. Gawe sasi sasi rong minggu ae. Wae rong minggu ora transaksi kuwi to. Bae santri kira-kira lah. Gatel ya? Rong, wes ah, dicukupi lah orang iso tuh, iso. Wes orang dino orang dino. Orang dino kaya yang ngomah mangan cukup ngambil cukup, itu nak gak ono transaksi tuku itu kayak gata. Paling gak tuku kuota. Aduh ribet sih. Apa yang jadi uang alim lu, udah sering ngomong transaksi. Kau ribet. Mambu kori kau ratau tuku barang kecuali ngongkon uang, berkau ribet. Dari Mbohori aku nak rawo ngenyang ropo siraeus ngeluh. <laughs> Kulo yo sering teng pasar toling. Wis ngeluh. Wong dhuwit kowe gak ribet. Aku kudu ngenyang gak cukup <laughs> Jadi... Neti yeah, ono kula mak sing modele ya yeah? mah habis tudinaron wala tirman wala sadar deyan wala bi tufaq. Aku ora bertukup apa susuk-susuke ditumpas ta ora. Ngono kok dadi wong alim piye? Budina ribet ngitung apa susuk. Bareng bertitun kekuatan ini sampai berapa hari lho. <tun> oh, Aduh, ngono kok dadi ngalim, alim piye? Ribet wae.